dan bocah ayo imut kaya bapak e ireng mutlak. Ya, wah jan bagus. Ya, sakit le? Sakit boten? Ora, jare loro, Pak. Ya ancen loro timbangane wong bayi kok loro wong sunat tok ya. Nyatane wong bayi iki jare wong manak ngomong loro kok bola-bali manak. Lah iya, ora wong sunat memang jan loro tenan, Mas. Tenan kok wanine pisan tok le sunat tok. Beda karo wong lairno. Jare ngomong loro, yo cita-citane pengin dadi apa, Cah Bagus? Apa? Maling. Aja to. Jadi kayak bapak ya, seorang pemimpin ya. Bapak kepala desa, jadi kamu besok bisa menjadi seorang bupati, syukur-syukur gubernur sak presidene ya. Diborong dhewe ya. Heeh, sing pinter sekolah, pinter ngaji, esuk yo iso minteri bapak bareng nggih. Heeh. Ya lho sangu iki lho. Heeh. Kelas pinten sayang? 6. Oh, kelas 6. Oke men kelasmu. Ya kelas 6. Sekarang hari libur ya. Liburnya panjang alhamdulillah karena virus songorna nggih. Heeh. Ayo wah jan surat kowe nyapa kok ndungkluk wae. Enggak apa-apa. Cek tak panggilkan artis. Nggih, critane ben ditiliki karo Mbak Lili Suganda. Jangan duduk dulu. Kita tampilkan seorang artis ini juga pernah masuk dalam bukan dunia maya Pak nggih. Sering masuk ke stasiun TV bersama Mbak Lili Suganda. Gini. Nah, rada ning kene. Tukang syutinge ben mbok gawe. Iya. Sudah hidup bareng. Salim dulu sama Mbak Cantik. Salim. Gosek gareng. Iki kita memang di konang sebelah kene. Ya memang iya, betul. Oh, berarti gak oleh nang kono ya. Karena apa? Di sana ada virus. Virus. Nah, itu KPK. Komunitas pemberantas corona. Gareng nek ngomong virus aja seru-seru. Nah, terus. Soalnya wis ana undang-undang yang diturunkan, kok ndak bengi gak sida main. Ngono eman-eman. Nek ngomong virus aja seru. Aja seru-seru. Masalah engko nek diparani Bapak Kapolsek malah repot. Malah dadi repot. Ya arep piye meneh dibubarne wong undangane kadung tonjok kadung mider kok ya. Nggih, ngosek iki mau jenenge dek sapa sing dikitan sayang? Kita bocah ki amnesia kita. Kowe sering rene. Sering diseneni bapakmu to le. Jenenge sapa sayang? Jenenge sapa? Muhammad Habib Zaki. Muhammad Habib Zaki. Jeneng arek dawane kaya rel sepur. Sapa ring jenenge ring coba ulangi? Zaki. Ngarepe lo ngarepe. Zaki Muhammad. Habib Muhammad Habib Zaki. Betul sayang? Iya. Ini saya ucapkan buat adik Zaki selamat atas dikitan titnya. Atas dikitannya Dedek Zaki. Ini Mbak Lilis doain mudah-mudahan cepet sembuh. Wis sembuh apa urung iki? Mbon, ndelok. Wis, yuk rene. Mbak Lilis tak ndelok rene. Buka Mbak Lilis tak ndelok. Ayo cepet toh. Mbak Lilis pengen roh. Iki tamu. Iki sengane bentuke lonjong apa kotak? Kok saja isin-isin? Kowe kok guyu apa melok pengen ditiliki apa piye? Mas. Mas, Pak jenenge sama sunat? Mpun sunat, dereng. Dereng. Purun naik kolor sunat pulon. Wah, anek dokternya kaya kowe yo, aku daftar sunat bolak balik rapopo. Reng, iki lo, Dek Zaki lo ditakoni bentuknya nek wis bar disunat bunder apa kotak sayang? Lho lah kok malah demek-demek ngene ya. Pinter nek jawab lonjong. Iyalah Gusti. Ya wis nek izin gak apa-apa rene. Sebentar ayo Mbak Lili cak joget. Iki cak joget ben rotok gayang sithik. Pak Kadiran. Spesialipun terkhusus. Terkhusus buat Kager. Keluarga besar Bapak Kadiran beserta Ibu. Beserta Ibu nggih. Nggih. Iki mujane urung tak buka lho, Reng. Apa salah, nih? Mas? Salah apa nih mas? Ngadiran. Oh.
Nek nggon aku kadiran ki kados kaya ora ning omah saiki kok ya. Rotorene to ring ki adike lho mepet rono ae. Sik, ki rotorene ayo rene sayang rene. Aja wedi. Mbak Lilis wis jinak, wingi bar disuntik rabies. Saiki wis ora nyokot ngepot saiki. Reng mau kan urung tak buka iki Bu, entuk tak buka sik ya reng ya. Monggo dipun buka rene. Wis saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho kan bapaknya mboten jawab to? Pak E, halo Pak E, Ibu. Halo. Kok mboten dijawab? Sajak yo ayu-ayu lan ganteng-ganteng. Ini spesial buat keluarga besar Bapak Kadiran. Pak Kadiran. Ngadiran. Manggung nga jare. Nganggung nga to? Ngadiran. Pak Ngadiran. Iya. Iya. Engkang pundi piyantunipun Pak Ngadiran? Neng mburi lah gak isa-isa. Mau soalnya tak salam iki ngene kabeh, Reng. Oh. Iku gejala virus jamurnya. Nggih, mangke menawi badhe pirsa diaturi mandap wonten ngandap. Nggih, apa saiki piye yo? Betena. Aku wedi nek karo Pak Ngadiran yo nek diparani. Ayo saya yuk terke. Mbak Lilis pengen ketemu karo yo. Bapak iku piantune pun sedhi. Alon-alon, alon-alon. Yo alon-alon dituntun yo. Alon-alon. Yo. Kowe pinter men to lebar sunate terus gondoli bojone wong. Kagem ibu asmanipun sinten? Asmane wis mari jare patuke. Bu Puji. Ha nggih niki buke ajare request lagu menapa? Pikir. Ayo. Pikir keri. Ayo. Oh ngoten. Mas, Mas. Dalam. Diparingi gerajakan Banyuwangi monggo Mas. Ha oi. Monggo kowe kula aturi. Ayo yo. Matur Mbah Nuwun.